Rabi tapi rata rabi. Jati. Celeng. Ya. Gila iki yo, iso takon nek kopi kok. Gak, lu kan kamu enek teko. Nah, aku orang ngopi. Udah aku cilik. Lah, ora kok kaya susu. Apa Iku. Nongkrong. Nongkrong ya cilik nongkrong. Wis biasa aku Sa. ngene. Hah? Suka mendi, Mas? Kamu di mana? Arep madang aku ngeleh. Ada ngeleh. Ono lawe ra enak, males aku. Yo kene wae ngopi iki, Mas. Kan wae ngopi. Kopi ning aku. Yo. Ambil nih ya. Iya. Oke. Mau prei? Cah sekolah. Play. Ora? Oh iya. Jare kowe mau wis wisuda. Iya. Lulusan opo kuwi? Tulisan corona. Wis arep daftar ning endi kowe? Daftar ngomah cedak lah. Aku nek mangan tinggal mulai. Terus? Kowe kaya wis ngantuk ngono kok. Wis kaya wis ngantuk. Mataku kuwi mau minum kopi siti. Ngomah. Gatel ya rambutku. Lanjut dong. Rambutku kayak wong edan. Gondrong iki. Yo ben no, edan. Penting kan ganteng, keren. Ganteng kaya Nah, kaya apa? kowe kuwi. Kaya apa? Lho apa iki rambut apa ngono? Biarin rambutku. Ya wis gek mulai kono. Kowe golek ibumu lho. Jauh lah. Dah. Tasik. Ora iso ngopi. Ra mulai. Mulai. Dadah. Aku mau darani kaya wong edan rambutku ini. Ya potong rambut sesuk to. Gah, awak dhewe sakmene. Ben wong edan iki bebas. Edan Bebas corona. Apa enak wong edan corona? Ra Iya, enak. enak. Nah. Garing. Kopi tok. Rokok ra enek. Tuku rokok sini, Kon. Aku tuku rokok ya. Wis kurang sik. Rokok rokok situ. Guru. Tak tinggal dhewe kene sik. Dia tinggal situ ya. Yo, suwe-suwe. Yo. Ah. Sepi. Lunga kabeh. Nang kampung. Wih, trot. Umur guys. Dewean to trot. Dewe lah. Iki kliwon tak kon tuku rokok bali-bali ket mau. Dari rek tok. Ini udut ra? Yo iki lho rokok mau baradol beras sok. Cair lah aku. Cocok iki apa iki? Udut sih lah. Aku tau udut sih ya. Yo. 2 tahun ra udut lho. Dewe wong loro tok nang ngene to. Iya karo kliwon mau tak kon tuku udut. Wong loro iki nongkrong apa pacaran kowe mau? Ya aja ngono, aku ya aja normal mangsa. Tak kira. Lah iki liyane done endi iki? Lho. Kowe ora dikabari, Mang. Piye emang? Udah mulai kampung ngono kok. Kita mulai kampung. Iya. Lah. Ah, iki tinggalan. Lah RT-ne iki ngopo? Enak apa beli kampung bareng? Bojone lairan kok. Wis lahiran to? Wis, masa ora dikabari, Doan? Ora ono kabar kok. Lah, elah. Pak RT ya ora teges. Tapi aman-aman kuwi to. Aman. Lah wingi kan Alhamdulillah. jare sustere mantane ora ditekok-tekok dingenek-ngenekke. Ora lah. Oh iya tegel ngono kuwi. Kriminal kuwi jenenge. Ya syukur nek ngono. Iya, sehat walafiat, waras. Pokoknya
dongakne wae sing apik ya. Lah kuwi anake lanang apa wedok to? Wedok. Wedok. Wah, iki welingku pas iki. Mbok weling apa emang Pak RT? Wingi iki tak weling ngene, Pak RT. Sesuk nek anake sampean lahiran lanang, wedok. Wedok ya. Kuwi aja diwarai mata genit Pak RT. Lah emang apa? Lah gedene ndak dadi pelakor. Iya bener. Bener ya. Ya jari kecilik. Nek didikane cilik apik ya sok dadi apik ya ra. Ngono lho. Sing bener ngono kuwi. Yo kuwi cetha sih. Heeh. Lah iki sing ra cetha iki bendot. Bali kampung enek apa malah? Marani bojone nok. Lho bendot ki duwe bojo to? Wis. Lah apa dereng kandhani? Lah ora mudeng. Tak kira wis do ngerti, aku meneng ae yo. Lah ngomong mbek aku kayak bujang. Lah wis ra beres garangan ra beres kae bocah kae. Kanca nganti ra ngerti lho. Lah bentino sing dijak ngalor ngidul ki sapa berarti? Oleh kuwi ya. Ya kuwi aku tok ra ero, tutup mata ngerti ra. Ya piye aku ya ra penak karo wonge. Nah iki mesti wero cak ese yo. Iya, Pak. Meneh aku ya ora ngerti, aku mah cuci tangan los dol aku ora urusan. Bendot mah emang pinter nek ngono kuwi. Bojone digetakke ing omah. Kiri gatelane disimpen nang WhatsApp. Ya kayak dapurmu. Tak pabrikan. Iya iki padha iki asine. Tong aku ora. Enggak salah. Lah sing sini ya ndi? Sultan. Oh si Sultan. Oh iya, si Sultan wonge bisnis lah biasa. Sultan orang kaya. Ora kaya kowe kuwi do ngopo. Tapi wonge mau rada emosi. Masih piye? Ya kan wonge numpak pesawat mau gayane. Hmm. Numpak pesawat ning pesawat kan karo cerita aku mau wong. Wong numpak pesawat, sandinge cewek ayu jare. Sangar. Iya, tapi wonge gara-gara ning ngene. Takok karo cewek ewek, Mbak, arep endi ya, Mbak? Arep ning Surabaya Pak. Lah sampean, Pak? Ya aku ya ning Surabaya no. Ha mosok awake dhewe numpak motor abur bareng kok. Sing siji ning Jogja. Mosok uncake ning dhuwur ngono. Kan ya ra lucu wae malah muring-muring dhewe. Lah iki Sultan iki kerjane tekun, duite dikumpulke, dolane dikurangi. Kapan bahagiane iki Sultan jan. Iya. Aku kan kerja ning ra iso bahagia kae, ra iso dolan ora. Bisnis. Kan bisnis. Cepet tuwa. Terus penake ngopo iki, Cah? Ngene iki. Lah piye kisah cintamu wingi karo sing cah kono kae? Aman. Sing anyar iki aman. Sing mantan-mantan wis ben minggir ae. Wis yang lalu biarlah berlalu. Iya lah. Ya kok iso? Ya iyalah, mantan kuwi ibaratnya sa penting lah sasa dibahas. Umat tahu guys mantan. Lah putus kenapa kuwi? Mutus ya mergo akeh banget. Gara-gara pit, gara-gara sembarang lah. Coba takoki. Kowe tau ndek mantan? Nah mantan ono ceritane. Piye cerita? Aku pengen ngerti mantanmu kaya apa. Wis sangar. Wis 2 tahun pacaran. Suwe lho. Bentino teleponan nanti berjam-jam. Sing dibahas iki apa nanti jam-jaman iki? Tak ceritoni nabi-nabi. Wah, Ahli surga. Soalnya apa? Oke. Mantanku mau non muslim. Oh, iya. Terus akhirnya piye? Akhirnya yo apik jane. Mlebu Islam dhek. Ahli surga. Jaminan lho kuwi. Mantep. Tapi ndelalae Lho kok iso? ndang wis mlebu Islam. Kok mlebu Islam? Iya wis mlebu Islam. Mantep no. Aku langsung diputuske. Kok iso diputus? Lah Islam mengajarkan tidak boleh pacaran. Bener. Kegiatan aku. Wah, ya ora apa-apa, Bro, ngono kuwi apik tapi. Wis nggo pelajaran. Lah kowe terus lara ati ra?
Jane ya loro ati banget aku jen. Ah, nek kur diputus pacar ki hal biasa. Kowe ngerti ra loro ati sing luwih tuatu tur luwih jeru. Apa? Piye? Diperawani tapi ra dirabi. Sakit nang yo. Iki garangan iki sumpah. Garangan ngungkuli bendot. Bendot loro nang. Bendot loro. Meneng-meneng ya mbuh ya. Lah. Iki kopine wis adem, wis Iya. tak golek kopine wae lah. Sekarang Kono kopi. dilanjut sik. Rokokku aja dientek, aku lek adol beras lho. Ya ora. Tenang ae slow. Dik, aku tuh WA, Bro. Ya apa? Aku mikir WA mau lho, di WA mbokku kon mulih. Wis ben lah. Awan mau aku itu WA. Oh, WA apa? mantanku. Ya terus. Wong malah kirim-kirim foto. Kirim foto apa? Fotone karo jange anyar. Ambung-ambungan kirim ke aku. Mana sih kowe kuwi? Wah, ora panas. Bodo amat. Lah ora loro ati. Ora tak bales no. Mbok balas piye? Apa fotone wong loro kirim ke bapake. Ben kapok. Bisa tak tiru. Saya gantung bapake. Nah iso lebokke Facebook sisan viral. Heeh. Ben yalah kok wani ro bose. Bose mantane oke ora. Ya terus si Kliwon yo ora bali-bali, Bro. Mbah iki. Si Paimin tuku kopi ra teko-teko ketmu. Mbah tukune endi iki? Ah, mbuh. Ngenteni nganti adem kabeh. Sarep entek sisan. Lah, Ning Jawa Timur kono tukune paling. tutut sik ae. Heeh. Ampuh lah aku ki iso membunuh tanpa menyentuh. Siji ya kesetiaanku sing jos. Apa? Bisa nuruni tapi rata rabi.